Mboke Alah, mbok arep tiba mon. Mbok arek kejengkang to ya. Jadi mlakune sampeyan piye to, Mbok? Piye? Wis aku njaluk dikawinke Bocah kok gur bengok-bengok wae. Sanu mbok arek kejengkang to. Karo urung aku ndang. Sapa Sing penting enten nopone Mas Bro? Nopone? Anune ya ampun. Sing penting ono anune, Mbak. Anune lho. Sing penting ono nyawane. Gerakan. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukono simbok aduh simbok aku wis gedhe ana perawan coba takono aduh simbak penting kawinan aku iki wis mendem wedoan aduh simbak ora iso turu awan bengi pengen ketemu Ora gampang wong bebejaman kudu bisa golek sandang pangan iya nuruti mandemu apa bojomu topakati ngono le oh ngono ya Mbak ya jadi nek wong arep Poyong Brian ki kudu wis persiapan apa-apa ya Mbak Jono. tak kira itu pangane wit gedang ngono wis warep Mbak yen mengkono aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikahan
Aduh simbok penting kawinan, aku iki mbok wis mendem wedoan. Aduh simbok ora iso turu, awan bengi pengen ketemu. Ora gampang kejawan, kudu bisa golek sanapangan. Ya Nuruti mandengmu, apa bojomu bakal saya dereng bopo. belum Oh nggih, dereng saya nggih. dereng. Yen mengkono aku tak nyambut gawe, golek duit kanggo nikahan. Iya tole tengane bae, moga enggal bisa kalaksana. Wah, siap. Luar Iki lho sing biasa. diarani campur sari tenan yo ngene iki yo, Mbak. Ya toh, Sing